Andan wasahlan sugeng rawuh Romo Yai. Bapak Ibu yang kami hormati, acara selanjutnya adalah mau'izhatul hasanah dalam rangka pernikahan Dimas Zainal dan Endang Ratih yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Anwar Zahid. Dumateng beliau Romo Kiai Haji Anwar Zahid. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in azwaja. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustofa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, ulama anal kurama, para bapak kiai, para ibu nyai, para sesepuh ingkang kita takzimi, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Bu Camat, Pak Kapolsek, Pak Andan Ramil atau yang mewakili, ingkang kita hormati, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan ingkang minulya, sahibi da'wah, sahibil hajah, so keluarga, khususipun manten kekalih Dimas Zainal melawan Mbak Endah Ratih. Kita dongaaken muga-muga nikahipun barokah. Tim keamanan dari Satpol PP, Linmas, sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, kita banggakan, kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, alhamdulillah hari ini kita dipertemukan Allah di tempat yang sangat nyelempit ini, tempat yang sangat dongsong-dongsong, dalam keadaan sehat walafiat. Kula pengen damel perjanjian riyen kalih jenengan sedaya jamaah, pokok nek dijak ngaji kok tertib, anteng, bisa dikondisikan, enak diajak ngaji, insya Allah kula ngajine rodok dangu. Tapi nek jamaah mboten tertib, enggak bisa dikondisikan, umek, rame dewe-dewe, kula nyuwun ngapunten mboten saged ngaji dangu-dangu. Dil? Dil? Ya wis, mangke lek ngajine kula mboten suwe aja nyalahne kula. Kan aku tergantung kamu, sayang. Kalau kamu tertib bisa dikondisikan, enak diajak ngaji, kula ngajine suwe. Tapi lek jenengan jamaah mboten tertib, mboten saged dikondisikan, umek dhewe-dhewe rame orang gatekno, kula nyuwun ngapura ngaji kula mboten saged dangu-dangu. Allahumma sholli ala Muhammad. Intine kula sampeyan dirawuhaken mriki disuwuni donga supaya manten kekalih niki pinaringan urip sing bahagia donya nganti tekan akhirat. Sedaya pengen bahagia. Nggih napa nggih? Sapa wong urip sing pengen susah? Sapa wong urip sing pengen sengsara? Kabeh wong pengen bahagia. Keleresan bahagia niku hukume wajib.
susah niku hukume dosa. Saking pentingnya bahagia, setiap azan dikumandangkan itu ada ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Ten mriki nggih tasik ngangge hayya 'alal falah to nggih? Mbok menawa beras larang terus diganti. Niku maknane ayo bahagia. Kula sampeyan niki wajib bahagia. Mboten angsal susah urip niki. Sampai Allah pesen la takhaf wa la tahzan. Uripe ora entuk wedi-wedi, ra entuk susah. Susahi ku lara. Mulane akeh wong ora sehat, akeh wong gering-geringen mergo atine, pikirane kenging napa bahagia kok wajib. Wong iku nek bahagia tandane lakone api. Wong sing bahagia niku wong sing uripe bener, lakone api. Wong susah niku wong sing uripe salah, lakone elek. Mangkane kula niku cocok wonten lagu anak-anak niku. Buat apa susah, buat apa susah itu cocok di sini di sana. Loh, di sini ku di dunia, di sana di akhirat. Podo-podo senang berarti fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzaban. Di sini di sana di mana-mana. Sik baleni sing ra melok muni awas engko bengi nek turu ra eling apa-apa. Sing melok muni nyanyi tak dongakne lancar rezekine. Akeh duite. Gampang urusane. Gampang usahane. Gampang golek utangan. Kok emoh koma sing diutangi lali ora nagih. Lho malah amin. Ayo melok nyanyi kabeh. Di sini, di sana, di mana-mana. Di sini, di sana, di mana-mana. Terus. Para bento-bento sedaya ingkang kula hormati. Mbok diganti kok kaya cah cilik. Ya ora ana artine iki la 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 ora ana artine. Wong Islam ya diganti sing agamis. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sae to? Ayo baleni di sini di sana di mana-mana. Di sini di sana di mana-mana. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah. Kan ape kirim salam teng ngene guru-guru TK kon ngerubah kaya sing la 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 opo ngono kowe kenging napa wong niku kok dikengken bahagia. Ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapik-apike menungso kuwi sing uripe manfaati tumraping sak padha-padha. Wong paling apik niku wong sing iso berbagi manfaat kepada orang lain. Orang baik itu orang yang bisa
berbagi bahagia kepada orang lain. Lah yang bisa berbagi bahagia ya hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri enggak bahagia, mana mungkin bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Betul. Padha karo yang bisa berbagi duit ya hanya orang-orang yang punya duit. Wong awake dhewe ra gablek duit kok ape ndundum duit. Mbok paham mbok ora? Sing iso ndundum kebahagiaan niku ya wong sing uripe bahagia. Lah nek uripe dhewe ora bahagia kok ape bagi-bagi bahagia kuwi piye carane? Sing iso andum duit ya wong sing duwe. Lawan dhewe-dhewe rantai duit kok ape andum? Uang nek ora bahagia berarti uripe susah. Lah wong susah niku isone ya berbagi kesusahan. Wong susah niku isone andum kesusahan. Lah andum kesusahan kuwi berarti nyusahno wong liya. Lah wong kok nyusahno wong liya, alamat uripe bakal disusahno karo Gusti Allah. Lah nek wong kok iso mbahagiakno wong liya, alamat uripe bakal dibahagiakno dening Gusti Allah. Mulane bahagia niku wajib, sehingga sampean dikongkon nikah duwe bojo ki masya Allah tambatan hati, belahan jiwa. Mulane nek wong cepu ngarani garwa, sigarane nyawa, sigarane jiwa, sigarane nyawa. Ora kok sing siji sigar sing siji dawa. Loh, ngantek klebu nanggone dawuh wa min ayatihi. Ngono lho, Bu. Bojo ki nek diangen-angen hadiah teko Gusti, mbuh ra semangat kok. Kula nyuwun tulung kanthi sanget sederek-sederek ingkang sadean. Sadiane ten sak jawine lokasi ngaji. Kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng panjenengan ingkang pados rejeki, kersane mboten ganggu sing nembe ngaji. Sadiane ten sak jawine lokasi ngaji mawon. Lah jamaahe sing kepengin tumbas ngalai medal. Setuju? Setuju? Nggih, kula paringi wekdal kalih menit. Saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dateng sederek-sederek kula ingkang sadean. Jenengan pun ket wau leh mider ten lokasi ngaji. Niki mangke lek dijarke sing rombong non jaba kae ya pengen mlebu kae. Saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dateng panjenengan pados rejeki. Selama ngaji berlangsung kula suwun kanthi sanget sadianipun ten sak jawine lokasi ngaji. Kula tak ngaji rumiyin. Lah mangke nek empun rampung ngaji, monggo jenengan mlebet melih mboten napa-napa. Lho jenengan mriki niku niate arep ngaji apa arep tuku jajan? Lah nggih, mangkane sakniki wis wayahe ngaji. Sementara diempet riyen kepingine jajan utawa lamun jenengan tesih badhe ngersakaken tumbas, jenengan ngalai medal. Kersane bakule mboten sliweran ten gene lokasi ngaji. Setuju? Nyuwun tulung kanthi sanget sederek-sederek ingkang sadean. Mboten ngurangi rasa hormat kula. Nggih? Mangke lek jenengan sek ndablek ampun nyalahaken kalau ditertibkan oleh tim keamanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, bojo niku hadiah saking Gusti Allah. Shadaqatun tasaddaqahallahu faqbalu shadaqatahu. Bojo kuwi sedekah hadiah teko Gusti Allah, trimon. Mulane bojo iki kena nggo apa-apa. Cara permen ngono nano-nano. Rame rasanya. Dadi ana rasa sing asin, ana legi, ana kecut, ana pedis, pahit, gurih,
Lho, gak ngandel sampean. Nek bojo ki koyok permen nano-nano. Nggih. Bojo ki ana sing rasa dulur. Masya Allah. Wong liyan rungokno to sayang. Ora sanak ora kadang. Lah wong liya braya to niku. Ora sanak ora kadang. Kok iso raket begitu dekat ngalang-alai dulur kadang-kadang. Erek padahal ora sanak ora kadang ngalang-alai dulur kok bojone niku. Erek ana saking ereke kadang sampe ra duwe isin. Lek aku takok sampean jawab. Sapa wong sing paling ra duwe isin? Sak liyane wong bento lho ya. Engko nembok jawab wong gendeng ngono. Liyane kuwi jal, liyane wong gendengi menurut sampean sapa wong sing paling ra duwe isin? Ya bojo. Mulane kadang ngene wong wedok ngomong, "Cung ya sabar wong panjane Pak Amir ra duwe isin." Ya ngono kuwi, dikandakno ampe pakane, "Pak jere buke le sampean ra duwe isin." Pakane nek jawab, "Kowe ra roh, Bu Em ya tambah nemen." Kowe cara roh asline ya kudu guyu. Lho saking ngereke niku bojone kok modele kaya kaya dulur to, ereke ngono. Dolanan, lha wis tuwek ape dolanan apa nek gak dolanan bojo. Ape dolanan nek keran ya saru. Dolanan apa nek wis nang kamar ngono kene gak dolanan. Kandhane kok, lho bojo ki ana rasa dokter, senengane mriksa. Kuwi bojo rasa dokter. Ora diperiksa kadang ya nakokno, aku kok suwe ra mbok periksa. Malah eneng dokter wedok iki masyaallah trampil nek kon meriksa dompet, sak celana, sak kelambi. Wonten apa mboten? Ana iki wonge teko kudunge ireng. Kuwi bojo rasa dokter. Tukang mreksa eneng neh bojoi rasa guru senengane nuturi ya sampe sing lanangi pegel ngrungokno wis to bu nang mingkem ngono ku sik muni ya angger urung keturun ya urung leren pinter nek kon nuturi wong pancene niku bojo rasa. Nek iki wonge nganggo kudung coklat. Senengane nuturi. Wong sing lanang wis merem-merem ngantuk niku sik muni ora leren-leren. Mbok kok ngono. Masyaallah. Lah niku sedaya dihadiahno Gusti Allah. Supaya menungso niki uripe bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sampeyan disuwuni donga manten kekalih niki muga-muga bahagian donya tekan akhirat bisa menciptakan baiti jannati rumahku adalah surgaku. Jargon ini gampang diunekno tapi angel dipraktekno. Kadang neng temboke omahe ditulisi baiti jannati rumahku adalah surgaku. Tapi ambek bojo senengane tukaran. Padu perkara blonjo ini iso tukaran karo bojone. Enten napa mboten? Wonge teko? RT piro? Masa ngono kuwi rumahku surgaku. Jadi sekarang banyak rumahku surgaku hanya sekedar jargon. Rumah tidak menjadi suasana surga tapi berubah menjadi suasana neraka minimal seperti penjara.
Aku rene iki menghindari tukang syuting, Bu. Lah wong sing nyuting sakmono akeh. Nomor 2, aku kan pengen deket sama kamu. Soalnya aku tahu kamu udah lama memendam rindu sama aku. Doakan ya, mudah-mudahan aku tidak kejelungup. Sebenarnya sih aku pengen ke situ lagi, cuma ini kelihatannya kok nginceng. Apane sing ra ketok? Lah aku sarungan kok mbok kon ketok piye? Lah kuwi kuncine wa intafu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Harus saling memaafkan dan kudu rukun. Ngapunten Bu, musuh kuwi nek disepuro dadi dulur, dulur nek ora disepuro dadi musuh. Mulane lek enek to wong ngomong ngene, kaya ambek aku ya ora dulur tapi ya ngalang-alangi dulur. Lah nek wong kaya dulurku tapi ora kaya dulur, wonten apa mboten? Loh ya tenan. Mergo ra gelem nyepura. Sama eling-eling Bu. Wong nek gak gelem nyepura dadi musuh. Bojo gak disepura dadi musuh. Loro uripe sampean. Sampean di musuh nggone Jakarta, santai wonge adoh. Sampean di musuh nggone Surabaya, nyantai nggone adoh. Le musuh nang kumpul sak omah iki. Saman turu dijejeri musuh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Akhire ngalih nggon dijendit ngalih no kamar pinggire ngono kok ya dicuwejerine. Astagfirullahal azim. Bu. Mulane ra usah mangkel-mangkelan karo bojo. Sampean mangkel karo bojo, rugi sampean. Ya nek pas sampean ora butuh, lah nek pas sampean butuh. Kok butuh apa? Ya butuh apa-apa. Ayo sampean nek butuh blonjo jajal. Apa njaluk ya ora wani wong mangkel. Isin gengsi akhirnya kaya anak sing dipakakno. Nek ana marane nggone Pakem kana njaluk dhuwit nggo blonjo, kandhani ibuke njaluk dhuwit nggo blonjo, anake mara, Pak, buke njaluk dhuwit nggo blonjo, kandhani Buem. Pake ra ndek dhuwit cilik. Wong pake iki bar oleh harisan kok. Dhuwit gedhe sing menampani kudu wong gedhe. Buem kon mara dhewe. Akhire dikandhani, "Bu, jere pake kon mara dhewe, wong pake ra ndek dhuwit cilik kok bar oleh harisan." Enggak bingung sampean. Ya kandhani, Pak Am kandhani. Ora dikai dhuwit ora masak. Ya tambah lara sampean. Halo. Wong lanang ya padha mangkel karo bojo terus-terus no ya sumpek. Ya nek pas waya ra butuh, lah nek pas waya butuh. Ngon. Ya ngelu kok antuk sing iso ngatasi ya cah sitok kuwi tok. Lho cahe dikempit karo sing wedok. Ayo, wong lanang gak mumet. Akhire anak dingandeni, deloken kae Pak Am deloken mumet. Bingung wong barange tak singgahno kok ngono. Mbok paham mbok ora ngene iki. Lah mulane kuncine niku kudu rukun. Lho Kanjeng Nabi niku lek enten wong nikah manten niku didongakne muga-muga ru. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal rukun niku ora gampang. Mergo menungso niku duwe nafsu. Duwe napa, Bu? Mentingno awake dhewe. Mulane rukun niku angel. Masya Allah. Saya tau meneng atau aku ini delok wong loro kuwi lho aku non dia ditut no wong kuwi wong loro kuwi tukang syuting kuwi sampai tekan Trenggalek bareng ditut no kuwi youtuber rontok bento. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Kula terus nih. Dadi kuncine niku rukun, nggih? Nggih? Janji gelem rukun mesti penak uripe. Mergo di janjeni karo Gusti Allah, ana salisu syarikaini malam yakhun ahaduhuma ahadahu. Aku siap ndampingi wong loro sing gelem rukun. Nek eneng wong loro kok gelem rukun, pengen nopo tak paringi, tak tulungi, tak bantu. Lho ngono Bu. Wong iki janji gelem rukun, uripe mesti bahagia donya akhirate. Cuma rukun niku angel. Mulane sampean aja kaget, kadang ana wong padha pintere lho, ora gelem rukun. Apa mergo kurang pinter? Mboten lho, malah kepinteran. Pancen rukun niku angel. Ana wong padha tuweke tapi ora rukun. Apa mergo kurang tuwek? Ya mboten. Pancen rukun niku angel. Eh, temriki anten mboten wong padha pintere nang ora rukun. Wonge teko? Manggon nang isor to ana panggung? Ana panggung. Wedok to lanang? Lanang. Celononan to sarungan? Bajune lengan pendek to panjang? Panjang. Kopiahe putih to ireng? Sing endi to wong? Yo kadang yang sekolah pinter ngajine yo pinter. Padha pinter ngajine ora rukun. Wonten napa mboten? Wong teko? Manggone nang isor to nang panggung? Wedok to lanang? Nganggo celana to sarung? Klambine lengan pendek to panjang? Kopiahe putih to ireng? Wonge lungguh to ngadeg? Ra eneng kok. Sing ngadeg aku tok kok. Ora eneng. Lho, berarti maksudnya sampean aku ngono. Matur suwun. Ya ora usah ngandani berarti aku. Pancen rukun niku angel, padahal nek gelem rukun, sing ra enak lho iso dadi enak. Nggih napa nggih? Tolong yang sebelah situ duduk sedikit, Bu. Kan yang belakang juga pengen ngelihat wajah aku. Aku aja lo ngalah. Meskipun disediakan kursi, aku ngalah-ngalahi berdiri. Kenapa? Karena nanti kalau aku duduk di kursi, yang belakang enggak bisa ngelihat aku. Ngapunten, Bu. Kula niki pun ngalahi lo demi jenengan, saya udah berdiri lo, Bu. Coba misalnya saya duduk di sini, ya malah dirimu enggak bisa ngelihat aku. Lah aku ini udah ngalah demi kamu, berarti ini panggungnya yang kurang tinggi. Mestine lek nggih panggung sak dhuwure wuwungan kae. Wong pancene majelis iki telung trap kok, trap 1, trap 2, trap 3. Lah salahe jenengan ten mriku kenapa? Karena kamu datangnya lambat. Yang di depan ini kan saking ngefansnya sama aku. Dia udah ngancam pokoknya aku harus duduk di depan. Aku pengen deket sama idolaku. Syukur-syukur nanti aku dapat hadiah sarung cap. Makasih. Ingat Aba Anza, ingat Anza channel YouTube-nya, ingat mangga sarungnya, jangan diinget dalamnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Rukun niku iso ndadekno sing ra enak lho malah enak, Bu, nek gelem rukun. Kula men sering matur, jajal sampeyan no pawon, no dapur. Eneng to piye bumbu dapur sing rasane enak nek ijen-ijen? Mboten enten. Nek ijen lho ya, Lombok ra enak nek ijen, Brambang ra enak nek ijen, Uyah yo ra enak nek ijen, Trasi ra enak nek kapan ijen. Halo. Tapi nyatane kok enek sambel enak. Padahal bahane teko barang-barang sing ra enak. Mergo gelem ru nek ijen ora enak, nek rukun dadi wong lanang dadi jarno ijen apa anane? Ya ora penak. Bingung nang barange dililang, liling. Iki tak apakno ya kok polahe kaya ngene. Tak tutuki to tak uklek-uklek ngene. Mosok cokotno kucing ae. Ya padha wae kok cepetno lawang. Astagfirullahaladzim.
Ya padha wae, Bu. Wong wedok nang dijarno ijen apa anane? Ya ora puenak, bingung dililing ambek dikebuti ya ngono. Iki piye, Cak? Cakok ngapa ngop ngene iki? Lah penak kuwi nek digathok, gathokno. Lah iso gathokno syarate kudu rukun. Pokoke nek gelem rukun mesti diparingi penak uripe donya akhirate. Soale sing iso mlebu swarga niku ya wong sing rukun-rukun niku, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu. Kalian enggak bakal bisa masuk surga kecuali kalian beriman. Apik kaya apa ibadahe nek ora iman ra iso mlebu swarga. Wala tu'minuna hatta tahabu. Kalian tidak dianggap beriman kecuali kalian gelem rukun. Berarti sing saged mlebu swarga niku ya wong sing rukun-rukun niku. Mulane kula sampeyan ndongakne, nggih Bu nggih. Mbah ra semangat kok. Lho donga niku penting. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh addu'a yaruddul qadha. Donga kuwi iso nolak rencanane Gusti Allah diganti rencana baru. Allah niku sering ngerubah rencanane mergo nuruti dongane kawulane. Saking sayange Allah dateng menungso. Enek wong niki kampunge napa to namine? Ha nek wong Mulyorejo iki jenenge Sriati RT 3. Kuwi sakjane direncanakno dadi wong melarat. Lah kok Sriati niki sregep le ndonga njaluk kathah rejeki luas rejekine halal barokah. Lha iki rencanane Allah sing Sriati arep didadekne wong melarat dirubah karo Gusti Allah, didadekno kathah rejekine didadekno wong sugih, barokahe nduk. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah sakniki Bu, wong e do aras-aras ndonga pegelen jarene. Wong enek kiai ape ndonga kadang dijawel, "Yi, rasa suwe-suwe lek ndonga. Kesuwen lek ngatong, kesuwen lek amin, apa maneh slametan berkate gepeng." Lha kiyaine lek ndonga gek suwe dawa ngono kae lek amin nggih atelno ati kok. Amin. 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 Suwe men to, yi berkat gepeng ngono. Padahal ndonga niku penting. Mulane aja bosen-bosen ndonga nggih. Aja katek ngomong aku ra iso ndonga lho, ndonga kok ra iso. Ndonga niku mboten kudu basa Arab. Basa napa mawon Gusti Allah ngertos. Mun ndonga sing paling ampuh niku doa pake bahasa hati. Hati yang nyambung ke Allah, rohnya yang nyambung dateng Gusti Allah. Najan bahasa Arabe fasih, lah nek ruhe gak nyambung perkara atine kotor. Ramandi kuwi fase ra karuan robbana ajina ora trimo atina sik kurang fasih iki robbana ajina ajina fid dunya hasanah wa fil akhirati elamune khai sampe indil-indil merotol tapi atine kotor lambene ku mbeweli ngelokno wong eneng ra tau neng ra ngrasani tangga eneng ki wong e kudung ijo rangi romandi Bu ya luweh mandi kae najan ora fasih tapi atine resik mbah yai sepuh nika kadang-kadang ra fasih Allahumma inna nasaluka salamatan piddin wa ngapiat tampil jasadi wa jiadat tampil ngilmi wa barokat tampil rejeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut hawin ngalaina fisakarotil maut ngono kae. Lha nek wong biyen iki bu duwe gawe kok mendung peteng udan deres grocok-grocok-grocok-grocok rasa golek dukun, rasa golek pawang, tambah metu no latar, ndangak kaya nantang udan ngono, udane. Meneng to? Langite ora sida udan, udan mek sak uyuh jaran.
udan dhuwur sik karek kracak sak uyo jaran terang. Ayo wong mulya raja saiki neng udan deres kae kowe metu no latar nang tantang kowe langit rasi udan samber bledek kowe. Lha ndek sampean pikir orang ngarah tok sampean mikir nambani lara udun kok nganggo upe lirung iki. Ayo takono dokter sak donya orang ngarah gatok. Udungane mek ngene tok kok kidul kono ana Semar gawe pundung upilku irung rasida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah warasok. Lah aku tau praktek nek kuwi. Udun semati kemenge ra karowan. Adem panas awak sore tak waca. Bismillahirrahmanirrahim. Kidul kono ana Semar gawe pundung upilku irung rasida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak cutekno upil irung kate aku pas meler dadi entuk akeh, Bu. Langsung tak usep-usepno nyoto sore tak suwuk, esuk udune manak telu jajal. Lah iya, wis ta lah pokoke donga mawon. Donga niku ibadah. Sampean dituruti ora dituruti, pokok ndonga niku nglakoni ibadah, nglakoni perintahe Gusti Allah. Wis entuk ganjaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis ayo saiki sing teko nang kene iki kabeh kula yakin cita-citane padha, harapane padha. Napa niku? Pertama, pengen disenengi Gusti Allah. Kedua, pengen ayem tentrem bahagia. Ngene apa nggih? Wis iku ora usah akeh-akeh. Pertama, disenengi Allah. Ibu bapak, wong kuwi nek disenengi Gusti Allah ora bakal keleleran uripe. Mergo Gusti Allah sen donga sak donga ya diijabahi, njaluk sak njaluk ya dituruti. Mergo Gusti Allah seneng. Halo. Ya Allah. Sing sumuken ora sampeyan tok delok to ora iku mongah-mongah ngene iki lho. Iki demi kamu aku tak ewangi kaya ngene. Ya wis lungguh ae aku timbangane ngono. Ben sing guri ra ketok bene. Eh tak baleni. Woi. Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Wong kuwi nek wis disenengi karo Gusti Allah, uripe ra bakal keleleran. Donga sak donga mesti dikabulno, njaluk sak njaluk mesti dituruti. Mergo Gusti Allah seneng. Lah saiki sampean penasaran di mana letak cintanya Allah, piye carane supaya kula sampean disenengi Gusti Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ternyata cintane Allah niku nggone ora adoh teko kula sampean. Ten pundi? Ten gene wong tuwa loro. Ridallah fi ridal walidain. Ridane Gusti Allah, cinta kasih sayange Gusti Allah kuwi nggone ning wong tuwa loro. Mulane kula sampean lek pengen disenengi Allah, mulyakno wong tuwa loro. Bungahno wong tuwa loro. Aja mamang. Pokoke kula sampean ki ora oleh pisah karo wong tuwa loro. Cara ati mboten nangsal pisah. Lah akhir-akhir niki akeh wong sing luweh akrab ambek koncone timbang ambek wong tuane. Nggih napa nggih? Ambek kanca-kancane lo apik, tapi ambek wong tuane ra patek ngopeni. Wonten napa mboten? Wong ndi? Sapa ngomong wong Jenagara? Kowe tak sampluk lambemu pisan kowe kok elek-elek Jenagara. Baleni, baleni. Akhir-akhir niki kathah tiyang sing luweh akrab ambek kanca-kancane timbang ambek wong tuane. Ambek kanca-kancane ku apik, tapi ambek wong tuane lho ora gelem apik. Enten napa mboten kira-kira? Yo kathah. Wong kon ngrumat wong tuane do moh. Lah nggih.
Ya eneng sing modele ngene, ra apa-apa aku sing ngrumat mboke, tapi ya sawah kidul kae ya aku sing garap wong aku sing ngrumat mboke. Enten apa mboten? Wong ndi? Sampeyan iki lho sak lawase ra bakal iso bales budine wong tuwa. Apa mbok tuku nganggo apa? Rang arah iso. Wong tuwa ngrumat anak suwe, anak ngrumat wong tuwa mek sedelok. Wong tua leh ngrumat anak wi ikhlas, anak ngrumat wong tua wi pamrih. Wong tua ngrumat anak wi sing diarep-arep uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tuane iki mek karo ngenteni matine. Mulane wong tua siji iso ngrumat anak 10 dadi wong kabeh. Tapi anak 10 kadang ngrumat wong tua siji, buane loro iso tukaran sak dulure kok. Yen apa mboten? Wong tua tau gembol anak, anak ora tau gembol wong tuane. Wong tua tau petentengan ngeden ngetokno anak, anak ora tau ngeden ngetokno wong tuane. Wong tua siap ngenteni lorone anak, anak ra ngira gelem kon ngenteni lorone wong tua. Wong tua iki lho duwe anak loro awake panas lan nangis, ya Allah Gusti kula mawon sing ngenteni sakite anak kula Gusti, pokoke anak kula nang waras, anak kula nang sehat, nggih napa nggih? Ayo saiki sampean duwe pak kok pikun nang donga wae. Ya Allah Gusti, pak nang waras kula mawon sing ngenteni pikun. Wong tuwa iki lho ndek anak awake panas, pilek irunge buntu, kebuntu numbel ra iso ambekan, diapa? Sedot umbel lho dicucup. Eh jajal saiki makane sampean kae umbele meler. Marene mak tak dilatane umbelmu mak. Mulane pantes. Pantes nek wong tuwa ki jembatan menuju ridane Gusti Allah. Eh, sampean lek pengen uripe sampean penak donya akhirat, mulya bahagia donya akhirat, dalane wong tuwa ini. Senengno wong tuwa, bungahno wong tuwa, mulyakno wong tuwa. Wis. Nek iso sampean ki luwih mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Sampean kok pengen tuku gelang, duweke ngepres, ngempet. Kepalang sampean ra gelangan ya wis, sing penting mak e sampean nganggo gelang. Ngoten nggih? Pret. Sampean ra kalungan ya wis. Nah tuku kalung sing gedhe kekno mak e sampean. Ngoten nggih? Bel gedes. Kamare sampean elek ra apa-apa, cilik-cilik ngono ae. Gawe kamar sing gedhe, apik, tukono spring bed sing larang, mentul-mentul, mendut-mendut, nang jero ana kamar mandine, kei sofa, kei TV, kei AC, kei pengharum ruangan, kei kulkas kanggo mak e sampean. Sampean kamar cilik-cilik ae nang ngguri, rasa kasur kerdus ae digelar. Ngoten nggih? Preketek. Ya kualik kuwi kamare dhewe apike ra karowan, makane digeno kamar cuwilikno pinggir pawon, pinggir kandang pitik ngono kae. Enten ki wonge nganggo kudung abang saiki. Mentolane ambek makane. Lho kadang anak kuwi sukses. Duweke akeh, sugih. Duwe mak ini uripe rekoso, mak melarat lho, ra peduli karo mak. Wonten apa mboten? Terusno kelakuan ngono kuwi nek pengen puret donya akhirat kowe. Yo meneng ae wong pancen kelakuane ngono kuwi kok. Emak iki diploro kon momong putu, kon umbah-umbah. Kon neng sawah. Tandur. Jajal ngono kuwi. Eh, tak terusno, aku iki kapan urung ngombe kopi ya kudu muring-muring ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Kae mule andum departemen perbadokan wis bar apa urung? Nomor loro. Kalau sampean ki pengen ayem, tentrem, pengen bahagia. Es, kari 5 menit. Lah. Wis ora melok nyangoni rasa cerewet. Kabeh wong pengen ayem, tentrem, bahagia, tapi akeh sing salah paham. Wes niki kula tak baleni mawon. Timbangane ati kurang pas. Rungokno.
Bu, kabeh wong kuwi pengen bahagia, tapi akeh sing salah paham. Salah pahame ten pundi? Nonggone patang perkara. Talabul ghina fi kasratil amwal wal ghina fil qanaah. Kabeh wong pengen sugih. Wes ngaku-ngaku wong Mulyorejo dan sekitarnya sing rawuh ten mriki niki sedaya pengen dadi wong sugih. Nggih napa mboten? Ketara. Ketara teko praene lho ketara. Sedaya pengen dadi wong sugih. Tapi akeh sing salah paham. Rumangsane wong sugih niku wong sing donyane akeh, tanahe amba, mobile apik-apik, duwite kathah, padahal mboten. Sugih niku nrimo ing pandum. Bareng nrimo ing bahasa Arabe qanaah. Bareng wis to sampean najan duwite rapati akeh, kapan atine sampean iso nrimo ya kuwi sampean sugih. Ahlan wa sahlan wa marhaban Mas Bupati Sugeng Rawuh. Wau janjian kalih kula tapi tak tinggal. Asline Pak Bupati mau janjian kalih kula ten perbatasan. Cuma karena beliau masih ada acara, engko lek kula ngrantos Pak Bupati, kula sakniki nembe ndugi diomeli wong mulya rejo. Mangkane ngapunten Pak Bupati, dirimu tak tinggal. En, didongake mugi-mugi Pak Bupati panjang umur sehat walafiat. Dados bupati meleh. Wajib dua periode, nggih. Monggo binarak Pak Bupati. Kersane lenggah rumiyin, mangke 5 menit lagi Pak Bupati sambutan. Kula istirahat, mangke rampung Pak Bupati sambutan, kula terusaken ngajine meleh. Ngeten nggih? Ngeten nggih? Wis, dadi sugih niku mboten perkara tanahe amba, omahe apik, mobile mewah, duwite kathah, tapi sugih niku nggone nrimo ing pandum. Bareng. Le basa Arabe qanaah bareng. Kae sirane sampean seeling ora kae? Atine ayem rumangsa dunung ing rasa tandha yen iman. Sabar narimo najan kabeh tinadir saking pangeran. Saking ayo bareng ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rabbi Asha Ibadati Atfa Tayyati Ratal Ya Uhaylal Allah Muhammad. Bu, kata kuncine nanggone sabar narimo najan. Ngaten nggih? Ibu, sabar narimo najan duweke bapak. Ibu, sabar narimo najan nek belanjani bapak. Ibu sabar narimo najan tenagane bapak. Mau aja guyon. Baleni, baleni.
Pokoknya anggere iki sampean praktekno ndongone kehidupan berkeluarga, mesti sampean uripe ayem rumangsa. Ayo jawab baleni meneh. Ibu-ibu sabar narimo senajan duwike bapak. Ibu-ibu sabar narimo senajan nek belanjani bapak. Ibu-ibu sabar narimo senajan tenagane bapak. Ganti bapak-bapak sabar narimo senajan pelayanane ibu. Bapak jawab sabar narimo senajan masakane ibu. Sing banter bu wong lanang ben krungu. Bapak sabar narimo senajan nek ngladeni ibu. Bapak-bapak sabar narimo senajan rupane ibu. Ya angger mbok praktekno beres. Wong lanang kok sawah mule wis mateng torong masakane bu. Wes kuwi nanti delok to nang meja wilo tutupan wilo nanti delok bareng dibuka. Lah wae mek ngene iki to. Wis sampean merek sabar narimo najan. Beres. Nggo dalil nggih. Mbok toki jangan lu jangan kok ra ngalor ra ngidul kaya ngene iki rasane rambokae bumbu to piye? Sabar narimo. Bapak yang ngono juruse, duwe wis entek. Kenge tak geblonjo ile kurang wis saiki ra kok beras ile regane 19.000. Ayo gorene duwe jawab nyantai Pak. Sabar narimo. Ngoten Pak. Ra imbang nek ku ngenteni. Imit-imit wis apa ngene iki. Aku kekek mang ya wis sabar. Nggih. Gayane dikai loro. Loh, dicukuk neh sing siji. Dicukuk ndah aku tetep sabar. Alah engkee salaman bereng nggih. Nggih. Ambok ngene iki engko aku bar pengajian ora dikeke berkat ya ora apa-apa. Sabar. Kok berkat ambok engko iki ra diampirno ora dikeke mangan ra masalah wong aku wis kulino. Ngoten Bu nggih. Sugih ora mesti duwite akeh tanahe sarat-arat. Salah. Mbok duwite akeh tanahe sarat-arat nek rumangsa kurang ae melarat kae wong uripe ngrangsang. Mbok pas-pasan nek uripe nerima ya kuwi wong sugih sing uripe penak ya ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis dieling-eling Bu nggih. Nomor setunggal niku kathah syukure dateng Gusti. Aja salah paham sampean. Wong sugih niku bukan berarti wong sing duwite akeh donyane sarat-arat. Duwite akeh donyane sarat-arat nek ora iso ngrasakne nggo apa. Ayo, duwite akeh, jangankan beli gula 100 kintal, pabrik gula 100 iso dituku. Tapi gula sak sendok ora wani ngombe, kenceng manis. Nggo apa ngono kuwi? Jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 500 kandang lo iso. Tapi daging wedhus sak pringkil apa neh? Daging wedhus sak pringkil lho ora wani mangan soale darah. Paham mboten? Duwe
pabrik kacang, tapi kacang saiji ora wani ngletisi mergo asam aurat. Ngono ku ngopo? Saiki wis akeh wong e omahe apik kaya istana, tapi dhek ora kerasan ning omah, tambah kerasan ning rumah sakit. Angger minggu opname, ngopo ngono kuwi? Duwike miliaran, tapi uripe ana ruang ICU. Ayo njajal mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang, duwike tumpukan tapi uripe karek ngene tok. Kaya atok sampeyan ajan melarat tapi sehat ngono kuwi. Mbok mangan semangka iso ngerokoti sak kulit-kulit entek kok. Lho nggih napa mboten? Mulane sing penting sabar. Es, eleng-eleng niku nggih. Nomor loro sik, bariki engko Mas Bupati sambutan. Thalabur raha fi kasratil amal war raha fil iqtisad. Kabeh wong pengen uripe enteng. Sopo sing pengen uripe abot? Mboten wonten, kabeh pengen uripe. Lah wong-wong iki rumangsane urip enteng ini akeh penggawean. Di toko loro ngono batine sakulan 20 juta. Eh ngene iki di toko 10 nundahne lak enteng urip. Rumangsane nek tokone akeh uripe tambah enteng. Salah tambah abot. Duwe sawah telung kedok nempanene iku telung ton. Masya Allah ngene iki umpama di 10 kedok nundahne tambah enteng uripe. Angger di duit tokone sawah, duit tokone sawah. Sawahe uwombo 15 hektar digarap dhewe. Delok ngono kae. Rupane nganti kaya galengan nek perkara sawah. Lho ngene napa mboten? Eneng wong ngono ku hobine ngingu sapi, jarene raja kaya rajane pekayaan. Angger entuk dhuwit tukane sapi, entuk dhuwit tukane sapi ben mekar, sapine 20 di rumah dhewe. Yakin ganteng sapine timbang wonge. Tambah abot, sama nek pengen uripe enteng, hiduplah sederhana sedengan. Mahalaka mru'un ya'rifu qadra nafsih. Wong yo ora bakal cilaka nek ngerti dedeg pawakane. Sedengan Bu nggih. Halo. Halo. Ana wong duwe gawe slametan, rungane to? Kaya ngene iki usuh wedengan ngene iki, sedengan yo hadroan selawatan, Pak Bupati dirawuhne, Pak Bupati rawuh yo biasa nyantai. Ora kok pangkat telu dienggo kabeh ora. Pengawalane ora wong ya biasa. Wong asline wong desa. Rumangsamu Pak Bupati ne wong kota ngono. Aku tau dijak ning omahe ngisor greng omahe. Lah aku ngerti cilikane kok duwe sop biasa. Belas ora ene ngrasa sombong. Napa mele nek istepak ngobrol ngoten niku. Mangan sego mangan tahu. Lontong tahu buntel godhong jati khas Blora. Ngelempoh-ngelempoh ambek aku ini ambek kawasan oblong tok ini bloder. Ya padha kalih kula. Delok wis ngono kuwi iket gek biyen ya wis ngono kuwi. Lah sampean golek pemimpin sing model ngene iki. Wajib 2 periode nggih? Wajib 2 periode nggih? Iya wis rungokne saiki. Woi. Urip sedengan kok lak poenak. Pak Bupati kene enggak pernah bermewah-mewahan. Blas mobile ket pian ya kuwi apik wekku. Tapi aku ya digaeki wong, Mas. Ya kok sombong. Aku ki arep nyeritane nek wong iki wong biasa, ora neko-neko. Kadang kan neneng to pejabate modele mlewete gawaya, lagi dadi wakil ketua RT. Mlakune ndegek-ndegek. Nek Pak Bupati belas gek-gek pian ya biasa ngene iki. Mulane aku seneng, cocok. Allahumma shalli ala Muhammad. Dajal saiki misale nek ra gelem sedengan nek lara tambah nuripe. Ana wong sugih nang slametan, gayane kaya wong melarat. Ya dirasani wong sak desa. Wong sugih nek meleki ya ngono kuwi. Mosok slametan ora berkate gepeng. Sugih kaya ngono nggo apa donyane? Mosok berkat tok sego mek 20an adune mikriting sak jumput lawe ndok puyuh sigar dadi papat.
paling wong kuwi entute lo diade plastik disedot neh. Ana wong melarat duwe gawe kok gayane kaya wong sugih. Bar ndek gawe mesti gering. Ongsong saya ora kena dijak omong. Piye Mbak, tamune akeh Mbak, kowe ora usah kaken cangkeme pecah ndas kowe. Bondo utangan raneng sing menyang. Salahe dhewe. Mulane sampean lek pengen urip enteng, uripo sedengan Bu. Halo. Sama nek ireng-ireng anten, nekani acara nopo, nganggo klambi sing apik, sing pantes, tapi ya sedengan ae, rasah ngoyo-ngoyo, ra perlu tas nyilek, sepatu nyilek, gelang nyilek, jilbab nyilek, ra ngarah ayem, liyane dong guyu sampean yo ndiluk ae. Kenapa to Mbak, sampean kok meneng ambek ndiluk ae? Lah piye tase dinteni wonge kok. Loro ae. Uripe penak sing sedengan, nggih. Mulane ceramah ngene iki ya ora entuk suwe-suwe. Sedengan, ana wong ra duwe besanan karo wong sugih, wijane ya ora apa-apa, ora dosa, tapi nek diterus-terusno mesti ngempet. Soale wong sugih ambek wong melarat bahasane kan ora padha, Bu. Wong sugih bahasane pabrik, perusahaan, mobil keluaran terbaru, ATM. Lah sing melarat bahasane ya gethuk, ganyong, gembili, telo. Ora nyambung. Mulane eneng wong sak bisane lungguh jejer ra iso omong mergo alame beda. Sing siji alam taroh, sijine alam nasroh. Aku bolak-balik nek pesen, bocah lanang-lanang sing sak jomblo urung rabi, kowe nek ape rabi mileo cah wedok sing mbok senengi tapi ngoco dhisik, rupamu kuwi nomor piro? Eneng bocah lanang rupane elek nang pengen dibojo wong wedok sing ngwayu, ya ora dosa, ya ora apa-apa wong pengen. Tapi ngono kuwi mesti megelno sing ngeterno nglamar. Bolak-balik ditolak, angger nglamar ditampe, angger nglamar ditolak. Kathek pakane cah wedoki pinter omong, "Dik, ya sepurane sakjane aku ya ora apa-apa nduwe mantu sampean, tapi hitungane ra cocok." Padahal asline ra perkara hitungane ra cocok, ya rupamu lu medeni wong. Sedengan kok lak penak uripe sampean. Ngoten Bu nggih? Wis apa wae? Sampai nangger gelem sedengan, insya Allah uripe enteng. Nah pun kula sedengan, mangke kula lajengaken niki sek dereng bagi-bagi sarung cap. Kita paringi kesempatan kepada beliau Bapak Bupati Blora untuk menyampaikan sambutan, arahan dan nasihat-nasihat kepada warga Margo Mulyo. Kepada apa? Mulyo, yo salah ngono aku, rasah nesu. Ngono lehmu melirik-melirik Mulyo Rejo. Kepada Bapak Bupati dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Yang sama-sama kita takzimkan orang tua kita, guru kita Abah Anwar Zahid. Sudah punya channel YouTube-nya? Apa channel YouTube-nya? Sudah di subscribe? Sudah di like? Hebat nggih niki orang Blora Bah. Yang saya takzimkan para kiai ingkang sami rawuh, Pak Yai Munaji, Pak Yai Ali Muhtar, Pak Yai Fandi, tokoh masyarakat Pak Harsoyo dan juga tuan rumah yang sama-sama kita cintai, Lek Damis. Nah, pundi Lek Damis berdiri beserta Pak Kusyadi nggih. Mugi-mugi sehat. Mas Dimas Zainal ini ngantainya sing ganteng lagi. Ini followernya udah puluhan ribu ini karena ini salah satu konten kreator kita, kembangkan kita. Ibu Sri Wahyuni beserta Mbak Endah, nggih. Nah, niki nganten wedoke. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah, nggih. Bu Camat beserta Forkopimcam, Pak Kapolsek, Pak Danamil, kepala desa dan juga seluruh perangkat. Sedaya jamaah dan juga jamiah salawat Radhatul
Muhyiddin Mulyorejo sedaya ingkang sami rawuh. Kula mboten badhe nyambut kathah soal sinten teng niki ceramah Abah Anza nggih. Nggih, saya dalam kesempatan ini hanya menyampaikan selamat berbahagia untuk Mas Dimas Zainal dan Mbak Indah. Semoga menjadi pasangan yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Dan juga cepat diberikan momongan sampun nyidam lho dereng. Ah, dongaken Mbah niki mungkin diparingi suan gendang nyidam nggih. Dan melahirkan anak yang soleh dan solehah. Saya mengenal Mas Dimas kalih Lek Damis ini sejak dulu, sejak wakil bupati, sejak awal saya kesini, dulu main kesini, lama enggak kesini, kangen juga masakan. Tandane kuluwai Lek, kuluwai tentang bari. Oke, ini sosok keluarga yang menginspirasi. Semoga ini menjadi contoh untuk kita semua. Dan salah satu kesuksesan Mas Dimas Zainal ini karena memuliakan ibunya, memuliakan Lek Damis, sehingga Mas Dimas, Mbak Endah ini bisa sukses karena memuliakan kedua orang tuanya. Ini yang harus kita contoh. Jadi kalau ingin sukses, kuncinya salah satunya adalah memuliakan kedua orang tuanya. Saya kira itu saja dari saya. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mas Bupati. Wau jenengan pun didhawuhi, selamat Kabupaten Blora ini keren. Bojonegoro yang kaya punya minyak aja ndak punya bandar. Enggak punya bandara. Loh, gak duwe lah Blora ini duwe bandara, jajal. Hah? Lah iya makanya Bojonegoro sing jarene sugih ora duwe bandara. Blora duwe bandara. Ini mau dibangun lagi sing kanggo tentara kuwi apa Mas kuwi? Nah, aku yang nonggone Blora, kena apa orang nonggone Jonegoro? Masya Allah tenan. Iki terobosannya Pak Bupati ini keren. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Ngene kok sampai wong Blora ora milihne iki ya berarti ora patek cerdas. Nah, terus beliau tadi dawuh Mas Dimas bisa sukses karena memuliakan orang tuanya. Lho aku asale ora ngerti. Pak Bupati dawuh kaya ngene, berarti sing tak ceramahno mau kan langsung dikei contoh karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lho, konten kreator. Wis subscribe. Lho, Lek Damis digawekno channel pisan. Duitnya akeh, akhirnya Lek Damis loman apa mboten wonge? Sering bagi-bagi. Ndak engko bari kita ngongkone bagi-bagi. Lho siap wes wong mulane diparingi gampang, diparingi lancar. Niku kuncine ten mriku. Wes sing nomor telu bari iki bagi-bagi sarung cap. Ayo, yang mau tampil persiapan tapi harus bagus. Kalau enggak bagus, apa minta maaf? Minta maaf. Enggak dikasih hadiah. Biasanya Abah sama Pak Bupati pokoknya siapa dipanggil naik ke atas tampil kayak apapun dikasih hadiah, dikasih duit sama Pak Bupati. Sekarang harus diseleksi Pak Bupati biar enggak asal-asalan. Engko dikongkon munggah kayak terima mau apa nak? Selawatan Bah, selawatan. Ayo gendang. Sunan Gresik Maulana Malik. Ngono kok dipamerno terima ngono. Enggak apa-apa pakai lagu itu tapi kan harus bagus. Woi. Saya mau baca surat. Ayo gendang baca nak. A'udzu billahi minas. Ngono kok dipamerno. Ayo yang merasa layak untuk mendapatkan hadiah, pantas untuk ditampilkan dan diviralkan di TikTok atau di YouTube. Persiapan anak-anak kalian boleh pidato, ceramah boleh. Sholawatan boleh tapi harus bagus. Azan boleh, baca Al-Quran boleh tapi syaratnya harus bagus. Kalau enggak bagus apa minta maaf, tereliminasi kalian. Ayo siap, mana yang siap tampil coba. Pokoknya nek ora apik tak kokon moduk maneh. Saya sudah pamit ya, jadi nanti kalau enggak bagus saya minta maaf, enggak dikasih hadiah. Ayo siapa? Kamu, ayo coba naik. Ya sebentar. Lagi coba.
Ya kamu sini. Nah, saya sekarang yang cewek. Sebentar nak, nanti kamu gelombang kedua nak, tenang nak. Ayo sekarang lagi. Orang kowe guring-guring kowe. Kowe wis tanggapan ngono kok. Cewek. Yang cewek. Oh, kamu ayo anak kecil dulu. Ah, Rene. Dah. Mas minta mic-nya, Mas. Mas, minta mic-nya tolong. Ayo. Sek. Loh, ini bingkisan dibagi. Loh, iki ana bingkisan dibagi. Letam ora usah diinceng. Wong sampean belum tentu entuk kok inceng-inceng kosek karwane. Apa iki isine? Yes, pokoknya bingkisan. Pundi mike? Mas operator. Minta mic-nya, Mas. Halo. Ayo kamu yang tadi pertama tadi berdiri. Rene. Rotok mriki, ayo. Sik, aja dicekel sik. Kamu mau tampil apa? Selawatan, coba ayo. Coba dulu. Selawat napa? Ya terserah, kamu berani tampil kan harus sudah persiapan. Dicoba dulu, nanti kalau bagus dikasih kesempatan. Ayo coba. Selawatnya apa? Wali Songo. Ayo coba gimana ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Medun. Rapenak. Ayo kamu nak, kamu. Kamu mau tampil apa? Selawat apa? Sunan Gresik. Ayo jajal. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Balik. Kamu nak. Kamu mau tampil apa? Selawat. Selawat apa? Ma'a. Ma'a, ayo. Ma'a salam fi abali sayona Allahu rabbi rahmura biru inaya rabbi. Nah, duduk dulu nak. Kamu masuk. Di sini dulu. Ayo lagi siapa yang berani? Kowe nak terima kowe? Senan gresek tak jongkrokne kowe. Kecuali kalau kamu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Misalnya, kalau mau selawatan ya harus yang bagus. Al-hijratu rihlatu hadina hamalal islam lana dina. Itu tandanya berarti anak pecinta sholawat. Kalau yang dihafal cuman yang viral-viral tok. Nek alamate. Engko aku kuatir tekan iku. Alamat. Malah mbok nggo dolanan engko. Kalau anak bisa sholawatan, nah itu tandanya dia pecinta sholawat. Bukan hanya yang viral-viral tok yang dihafalkan. Itu berarti keren. Kamu mau naik sayang? Kamu ayo sini. Kamu sini. Kamu. Hati-hati nak, hati-hati. Sini. Sini. Sebentar. Berdiri. Ayo. Kamu mau tampil apa? Mau tampil apa? Mudun. Oh mau tampil enak kalau kamu gak bagus entek-entek waktu terus nanti nasibnya kamu juga akan disuruh turun lagi sama abah
Enggak jadi tampil nanti kamu. Ini baru dapat dua cewek. Ayo kamu sini dulu. Ayo, kamu mau tampil apa, Nak? Selawat. Selawat apa coba? Lontong tahu. Hah? Lontong. Oh, panganan neh lontong tahu. Jangan lontong tahunya, Allahumma sholinya. Allahumma itunya, ojo lontong tahu nih. Ayo coba. Ngene ngene ora incer. Enggak pas, Nak. Coba lagi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Yo yo. Enggak apal. Ayo yang lain, yang lain. Eh kamu dulu mau tampil apa? Coba ning ngisor sik. Ayo jajal. Udah enggak azan sekarang wes azan nae. Ayo kamu, ya kamu. Ayo azan. Enggak kabeh selawatan nae. Ayo azan. Banter. Allah. Ah, masuk ngene. Aku yo lagi sak katane wis ketara kok nek masuk iki. Ayo ceramah pidato. Engko lek tak buka selawatan yo kabeh nek gak lontong tahu alamate Sunan Sunan. Engko tiga Sunan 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 Sunan. Sapa ngomong tanggane jenengan? Nek tak sampluk terbang pisan kowe engko. Ayo pidato garis miring ceramah, ayo. Ini biar jadi kebanggaan warga Blora. Ayo. Pidato atau ceramah lho lha gak ana to. Engko lek tak buka selawat tak ngwacung kabeh. Entek-entekane mung gawe terima. Alamak lek gak ngono lontong tahu. Ayo. Enggak ada? Enggak ada? Qori sekarang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qori. Tuwek. Ah, sampean enggak apa-apa. Nah, iki bibit iki. Sama kamu dok, berdua enggak apa-apa. Sama sampean. Hah? Ini, ini dok. Mau tampil apa sayang? Selawat. Selawat, selawat apa? Suku-suku Batak. Nah, suku-suku Batak. Allahumma, ikut nih, ayo selawatnya, ayo. Banter. Allah. Nah, masuk, masuk, masuk. Masuk kene. Ustaz pokoke mbok dadine piye sing penting gas-gasane mantep. Cocok. Cocok iki. Ayo mbake dulu, mbake dulu. Mbake mau tampil apa? Nyanyi. Selawat. Kalau mbake selawatan harus bisa bikin vokalisnya kena mental. Ayo coba, Mbak kenalan dulu namanya siapa? Namanya Mia. Nia? Nia. Masih sekolah? Masih kuliah. Kuliah, kuliah di mana? Di Al Muhammad. Oh, kuliahnya ten gene Al Muhammad, kuliah ten Cepu. Nggih. Semester berapa? Semester sekawan. Oh, semester sekawan. Nggih, muga-muga tekan semester 20. Lah mek papat tok ya kesithiken to kok. Kok iso ngawur ki nek. Daleme pundi, Mbak? Daleme mriki, nggih. Endi? Mriko. Ya menawa kapan-kapan aku pengen dolan ngono le. Nggih, monggo. Daleme wingking mriku. Nggih, tanggane lek damis dhewe enggak apa-apa. Ayo jajal mau selawatan apa? Ya Sayyidah Sadat. Heeh, ya Sayyidah Sadat. Ya Sayyidah Sadat. Wi ayo rungokno kowe sing sunan-sunan le rungokno iki. Ayo. Kalau selawatan itu yang kayak gini loh maksudku. Ayo. Ya Sayyidah Sadat ya Balhima. Ya Sayyidah Sadat ya Balhima. Ya man ana
Rob. Wek nyapa vokalmu ora cukup iki mang kowe. Kok terus ngene mbok dadekno vokal utama pisan. Ke mahalul kiyame ra iso khusuk perkara vokale kurang sip ngono kowe. Nek tabuhane kaya becak bane gembos. Nek iki eneng tanggane no kene mbok ya iki mau didadekno vokal mantep ngono. Sampun kapan? Ora kuat bayar. Njaluk lek damis. Eh terus nduk, terus ben dirungokno iki lho vokale iki ben latihan. Wis wani tanggapan no. Ayo. Wasofa zamanu. Kowe rasah ngerusuh kowe. Rasah ngerusuh. Tak jereti salon pisan kok. Penggaweanmu nggih rusuh. Iri kowe nek lek damis ngono kuwi laris entuk duit perkara channel YouTube-e akeh subscribere wekmu ra payu terus iri. Ayo tenang lek damis. Tapi kok ngenting-ngenting ngene sing diindumno. Opo ngene iki entinge? Kene diseni watu to apa ngono lho. Arene munggah lek damis, munggah. Arene munggah. Kene aja sampai kalah karo Pak Bupati. Kene ben tambah terkenal sampean, tambah subscriber. Kene gak gelem ngomong mau nek ana lek damis. Aku ora dindari karo cah-cah to nek lek damis iki. Iki soalnya nonggonku ping pira no mboten panggih. Pun salap mriki riyen. Lho iki le. Masyaallah lek damis iki le contone Pak Bupati kalah kok. Ayo mangke jenengan sing maringke. Mangke jenengan sing maringke. Engko lek aku sing maringke dikira aku sing ngekeki engko. Ayo sik. Ayo engko sik lek, engko sik. Wis sampean ngene kok ya laris kowe. Ngene kaya mayokne ngono lho ya. Padha ambek aku. Langke aku mbiyen lek tambah aku gek pian kaya wong cacingen aku kok piye. Tapi ya luwari sampai tekan saiki. Makanya kita yang jelek jangan berkecil hati ya lek ya. Sesama orang jelek saling menghormati. Awe timbangane ayu ra payu nggo apa we. Alah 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 ayumu editan yo. Karowan nek ngene iki alami ya lek ya. Natural. Ngono, aku ket biyen ya sing ngene iki rupaku jemburi sing ngene iki ket biyen. Tapi nyatane wong-wong ya pangga seneng. Ye. Yeah. Lha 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 timbangane ganteng-ganteng ngene iki ra payu nggo apa? Sing penting wong manfaate. Ayo terus nduk. Kadung ngono sing nggawa dhuwit iki lho. Ayo. Wal safa zamanu bi madahi ta. Wes nduk tak pilehno nduk. Isine softtek iki. Eh nduk tak paringi. Nah, ini kanggene keluarga lek damis. Nah. Semoga bermanfaat Lala Nirmala cepu nggih. Tepuk tangan untuk Lala Nirmala. Matur suwun ini. Nah, matur suwun. Nah kuwi njaluk dhuwit wong kuwi gak pira kono. Ah, 100 tambahi 50 to, Lek. Lek ngelik-ngelik kaya ngono kok mek 100. Ora ngentekno sak video sing mbok upload kuwi. Ngono lho, wis. Ayo iki. Nduk mikir nduk. Ya tak kokane azan cah iki. Saman namine sinten? Rasanya keliki. Namine sinten? Muhammad Nizam Khairul Abdillah. Panggilannya Nizam. Rumahnya mana? Kutuan.
kutukan nih pun berarti makhluk kutukan kamu ya. Dikutuk dadi koyo ngene iki. Mriki kalih sinten? Kalih niku rencang kula. Oh, karo kuwi numpak apa? Sepeda motor. Sepeda motoran. Enggak ngaji ya, meneh wayahe lak ngaji to. Libur. Ngono pokok libur. Oh, Jumat libur. Ya wis. Ayo Jal, mau tampil landan? Nggih. Ayo Jal, kowe kenal Pak Bupati Mbloro sapa jenenge? Pak Arif Rohman. Oh, Pak Arif Rohman apal bupati tenanan ngene iki ayo. Wis. Sto menengo kae ana lek dami sih bupatine aman. Engko duwe bupati ben dikekno kiyaine kok ya. Ayo, sampean mau tampil landan, Nak? Ayo. Banter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya wis ngumeden modele. Ayo saiki hayya 'ala shalah langsung Nak. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Ah terus tarik nafasnya. Ah ben ora entek ambek. Hayya 'ala shalah. Wes cocok cocok sekolah kelas pinten sampean? 6. Kelas 6. Kene lulus kelas 6 milih SMP apa MTS? Insyaallah mondok. Insyaallah mondok, tenan. Nggih. Soale wis gedhe pengen dadi apa, Jal? Rasa isin, bupati. Milih dadi bupati apa dadi kiai? Kiai. Loro lho dadi kiai iki nek ngadepi lambe-lambe lecek ngene iki kowe sanggup ta ora? Berat resikone, enggak apa-apa ya. Tenanan mondok sing tenanan ya. Wes belajar bagus. Tak paringi hadiah. Sarung ini rasa dikandakno capek apa dudu cap mangga ketoke. Mangkane welek apa ini sarung kok. Lek sarung ngene mbok kene wong wis. Apa ngene iki. Kae kene njaluk duit nek lek dami kae. Karek nambahi es ae kok. Nggih, paringi 100. Nah wis ayo matur suwun didongakne sik urung matur suwun kok mudhun. Matur suwun lek Damis. Matur suwun lek Damis. Mugi-mugi. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Sehat panjang umur. Wes rong lembar kok ana mudhun. Eh Ndok kamu Ndok mau selawatan Ndok kamu Ndok. Kamu heeh. Lho ini yang kecil ini mau apa Nak? Oh selamatan juga, ayo kamu dulu, ayo kamu. Nah Dene, Dene Nak. Halo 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 halo. Nah kamu sekolahnya kelas berapa? 4. Kelas 4, kamu sini sama siapa? Sama Bapak Kalembak. Bapak Kalembak, lemaknya nanti? Teng Sabin. Lulululululu. Ya kualik no masuk maknya sing Teng Sabin. Maknya Teng Sabin. Nah Bapak mboten Teng Sabin. Lulululu. Maknya Teng Sabin wah apa Nduk? Tandur ten gene piyambak to ten gene tiang. Tiang. Ten gene tiang. Lah Bapak mboten anu. Bapak mboten Daud. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Saman mriki kalih Bapak kalih Mbake. Mak e ten Sabin. Masyaallah le perjuangane seorang mak lho sampai diwangi kaya ngono. Langke tepuk tangan untuk mak. Sakjane mak e yo pengen mriki daleme omahe sampean pundi Nduk? Lah Klagen iki Kecamatan Dong Tuban lho, sampean kok krungu lek kene ana pengajian. Dijak sinten sampean? Bapak. Oh, dijak Bapak. Lah niki sing ngengken munggah mriki niki sinten? Mbak. Mbakmu sing ndi? Mbakmu sing ndi? Ana. Ana kono. Malah mbake sing ngongkon. Sampean gak pengen sajane? Pengen. Nah ya wis nek sampean pengen ya wis. Sok nek wis gedhe pengen dadi apa cita-citane, Jal? Guru. Oh, pengen dadi guru. Tak kaya sampean ngono kuwi. Engko ngulangi sing on-on ngono kuwi ben pinter. Guru apa Nak? Guru apa Nak? Guru sekolah. Guru sekolah, milih sekolah apa? SD. Oh, guru SD.
Guru SD nu keren nih, nek gak ono guru SD gak ono presiden. Gen apa mboten? Iya, gak ada guru besar kalau gak ada guru SD, guru MI. Ayo jal selawatan, selawatan apa nak? Cukup batok. Ayo jajal ayo sulku-sulku batok jal piye ayo. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah fi salatan daimatan bi aku melok ngempet ambekan. Bagus kamu nyengek-nyengeknya udah dapet. Nah, terus semangat ge. Nah, semangat. Nyuwun iki to ora? Nyuwun to mboten? Nyuwun. Ayo tebakan isine apa? Ayo, engko nek bener diparingi dhuwit. Ya wis gak usah dibuka niki kangge nelek damis. Matur suwun lek damis. Matur suwun lek damis. Dongane. Mugi-mugi enggal sehat. Hah. Sampeyan lara apa lek? Lara apa? Ya mugi-mugi enggal sehat. Berarti selama ini rapatek waras. Masyaallah nggih, muga-muga enggal sehat. Niki paling urung wayahe metu ambek doktere di bener mugi-mugi enggal sehat. Terus nggih napa meleh nak? Rezekine kathah. Loh, sehat langsung rezekine kathah. Terus napa meleh? Ya wes, mugi-mugi lek damis enggal-enggal sehat. Ya Allah, niki berarti munggah panggungnya ngempet berarti. Asline niki gering tapi maca sehat. Mugi-mugi enggal-enggal. Yes, kono nang Salim kono nggih. Oh, Salim karo Afa. Pinter. Elek nanti paringi. Yes. Ah, pinter. Ayo kamu, kecil, anak kecil. Kamu sini. Kamu mau selawatan apa, Nak? Ma'a. Ma'a, ayo buanter. Ma'a salama fi amali sayona Allah guru biram nuro biru Mpun. Mpun ngono tok. Ma assalama fi amani shaykhina Allahu rabbir ham rabbir hina ya rabbana. Sampun, Dok. Terus ya bunturutim minha sakit mboten? Ya wes nek gak apal. Doa mau belajar. Doa mau makan. Allahumma barik lana fi ma rasatana wa qina adzabannar. Doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi. Ngajinya Quran sudah sampai jilid berapa? 4. Jilid 4. Ayo ngaji sedikit. Anas. Enggak hafal. Al-Fatihah, ayo Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillah dulu. Malah melet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Terus. Sira kok langsung tol moro-moro. Sira ayo. Ayo. Siratal ladzi kok langsung tol to nak? Ihdinas ayo dimulai. Ih, ayo. Ihdina siratal mustaqim. Terus.
Siratal mustaqim. Yes, ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya udah. Kamu rumahnya mana? Merah. Merahnya pundi? Kene iki jenenge merah. La haula wala quwata illa billah. Lewange kok ireng-ireng. Oh, rumahnya merah. Sekolahnya kelas berapa, Nduk? Kelas TK besar. Oh, kelas TK besar. Kamu kenal Lek Damis enggak? Kenal. Mana orangnya? Cantik apa enggak? Cantik. Menengor rasa jawab e. Lek Damis cantik apa enggak? Cantik. Lek Damis hitam apa kuning? Hitam. Lek Damis pendiam apa cerewet? Cerewet. Lek Damis loman apa pelit? Loman. Ah, loman, karena minta duit. Nah, nanti didoakan ya. Sik tong. Kayak duit sik, engko tak takoni. Ah, nggih, rene, Dok. Nah, iki pertanyaane, apakah kepanjangan dari Damis? Ayo. Sebentar iki kok. Apa, Dok? Kamu tahu enggak? Ayo. Hah? Rumahnya Cepu. Oh, saman rumahnya Cepu. Ya rumahnya Cepu ya enggak apa-apa kalau toh kayak Anza, kepanjangannya Anwar Zahid, kan ngono. Lek Damis, dadane misek-misek. Ayo, apa singkatannya? Ah, enggak tahu, berarti yang enggak ditambahi duitnya. Ya udah, ini kamu dikasih ini. Nah, udah. Kamu ngaji saja, Nduk. Ayo ngaji saja. Bisa enggak? Surat terserah kamu mau baca surat apa. Ayo, waktunya udah 4:30. Ayo. Ayo yang lain yang bisa wis ngene ae, wong Blora iki terkenal gending Jawa. Ayo ibu-ibu saiki. Ah, sampean sini. Ayo sampean ngaji dulu. Hah? Al Kausar nggih, cepet. Ayo, Nduk. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Diguyu lek Damis terus, Nduk, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Inna a'tainaka al-kausar. Ya situ aja, nggih, situ aja. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka wal abtar. Sadaqallahul adzim. Tepuk tangan. Kamu tahu lek Damis enggak? Kuwi le wonge kuwi le sing ayu dhewe kuwi lho. Lek Damis sama mbake sebelah iku lebih cantik mana? Mbake. Sampeyan mau dikasih duit yo bilang cantik lek Damis ngono baleni. Mbake iki sama lek Damis lebih cantik siapa? Damis. Lah ngono pinter. Lek Damis senyumnya manis apa enggak? Manis. Loh ngono kok biar dikasih duit banyak ya? 1 juta. Ya kono minta situ, minta situ. Enak aku terima maca Al-Kausar 1 juta. Ya udah ini dikasih hadiah ini. Nah, udah. Ayo. Dicek dulu, ayo. Cek. Hah? Kurang banter, cek. Cek. Salam dulu, salam ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Asmane kula Sarinem saking Kalen Mulyorejo. Ah, jelas wae enak iki nek nyeruk jenenge wewe Sarinem kok. Iki adike iki mesti jenenge Saritu. Mboten gadah adik, Pak. Berarti Mbak Yune Sarimo Mase. Saripat. Saripat. Ha nggih. Daleme pundi kali 7? Kalen. Oh, Kalen. Mriki kalih sinten jenengan? Kalih bojo, kalih anak. Masyaallah, bojone sing pundi? Bojone sopir odong-odong, Pak. Wah, sopir odong-odong. Bayar to mboten niki wau? Bayar, Pak. Bayar pinten jamaah? 10.000. Nek bojone ngono ku yo mbayar apa ora? Mboten. Nek kula sepedaan mriki sepedaan. Oh, sampeyan sepedaan. Larene mbeta rombongan. Larene mbeta rombongan. Lah putrane jenengan?
Tunggal istri, tunggal jaler. Sing jaler sing di? Niku. Oh, sing kuwi. Kowe mang yo pengen. Ndek riyen nate tenggene jenengan mboten jenengan rekenok, Pak. Kapan? Nek minggu kliwon riyen. Sik to, sik, aja sorak sik. Kok eneng wong nanggonku ora tak rekeni ora ono critane. Minggu kliwon riyen kan yambake nyuwun mondok teng riko. Heeh, terus. Cah cilik gak oleh mondok ning kene esuk bene nek segede ngoten. Le, ngenteni nek wis lulus MI, lulus SD. Ya mbake kan sanjang ngeten lare. Nggih. Yeah. Mondok ning kene Mbah Anzai cilik-cilik oleh mak ngoten. Mboten. Paling alit lulus SD, lulus MI. Kula mboten kok mboten nangsal mesake, mboten enten sing ngrawati. Kathah lare-lare alit sing pengen dereki tak jelasne kok aku dianggap ora ngreken. Oh, aku ini orangnya penyayang anak-anak kok iso gak ngreken lho. Ngeten critane ngeten. Lek wonten lare sing dereng lulus SD MI badhe mondok, kula tesih dereng saged nampi. Soale larine tesih dereng saged mandiri, Bu. Dereng saged nyuci piyambak, terus mangke nek sekolah nggih mboten enten sing ngeterke. Kula mboten tega. Lek ngoten niku kan harus ada pengasuhnya, anak-anak yang masih kelas 2, kelas 3 SD MI. Maka neten gen kula niku minimal santrinya lulus SD MI. Dadi sekolah formalnya ten mriku wonten ne MTs kalih MA setingkat SMP kalih SMA. Kok iso ora tak reken. Sok ae nak nek wis lulus SD lulus MI tak cetot pipimu pisan kok. Kok eneng aku ora reken iki lho. Kula ngriku sepeda montoran piyambak lho demi anake pengen jenengan. Lah nggih, mangke lek empun lulus SD MI monggo jenengan terne mriku gratis rasah bayar. Lah nek sakniki tesik kelas 3 kelas sekawan niku ten mriku malah mesake, Bu, mboten enten rencange. Kenek sekolah yo ora ono kancane, ngoten lho. Paham? Paham. Lah wis ngono. Wong sok gak tak reken terus apa maneh sing ora tak reken jal. Lho sampean misale yo wayah kathah tamu ngoten niku terus, "Babah, aku pengen selfie berdua karo sampean, Bah." No. Yo, sorry ye. Foto bareng-bareng ngono lho, bukan berarti kita sombong. Sok nggonku neh, nek pengen tak reken, tak lebokno kamar. Kamar jahit. Ayo coba saiki. Tembang Jawa. Nggih, tembang Jawa, ayo. Perahu layar. Perahu layar. Ayo wis ora apa-apa, ayo. Anggap iki ungkapan sampean nembangke kanggo mase kae ben penuh penghayatan. Ayo wong wis seragam kok kae ketune nganti abang sampean yo abang ngene kok. Ayo. Ndak wong sarimbitan kok, Pak. Ayo gejal, ayo. Yuk konco ing disik gembira alera plera banyune segera anglia numpak prau layar ing dina minggu ganti dina Jumat wong saiki dinane Jumat kok ing dina Jumat ngono lho. Kayak renggeter-renggeter toh kok terima anglia numpak perahu layar. Pak, lawang tayo pengen tenok pak nek nyanyi. Le, ya tayo pun yonok ini nih lo. Anglia numpak perahu layar. Mesti yang ngomong ngomong. Pak, tiga besok lawat. Ayo, besok lawat, ayo. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rafi Asyani Wadara. Wes, ora apa-apa. Nih tak paringi sarung kena bojone. Hah? Bojone karo pake yo. Kan nyanyine ping pindho selawat mbek campur sari piye le, Pak? Selawat mbek campur sari piye le nek terima anglea nyumpak prolayar. Ayo, lho ora penak kok jere kuwi. Ayo sapa sing iso luweh penak timbang Sarinem? Ha iki. Sampean. Iki sik enek iki sarunge. Ayo nggih. Karoan. Sik 6. Kowe nomor 6 kowe. Entuk sarung 6. Nggih, entuk sarung 6. Ayo iki sik.
Ayo gendang, Mbak namanya sinten? Assalamualaikum Mbak Arif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Iya ya kok Pak Arif sing disapa aku gak disapa. Bareng Mbak. Assalamualaikum Abah Anza. Nggih, iki sampean jenenge nang sapa pun aku kae. Sik gantian sik. Halo. Aku seeling aku penampilanmu aku seeling. Sik ganti iki sik. Sik nang kono sik. Eling wis letreke ra karo anak kowe. Wis soalnya videonya termasuk lumayan viral. Iki makhluk iki bojone nang Malaysia to. Nang Jepang, nang Jepang ya wis. Eling aku mulane langsung Assalamualaikum Mas Arif. Rumangsamu Mas Arif padamu ngono. Gekane pas nang cepoe ra nyapa Mas Arif. Ayo, ayo Mbak, Mbak namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Hani. Hani. Yeah. Dalamnya bundi. Dalamnya meriku. Pinggir meriku loh Pak. Nek ajeng mampir monggo. Diparingi apa? Mungkin tak paringi kopi sak kasure Pak. Lah niki pun nenten kopine kok nggih. Tase kuliah. Mboten, pun merdamel. Merdamelnya ten pundi? Ten pabrik rokok. Nggih. Ten pundi ngene? Klothok. Oh, ten klothok. Sampun nikah dereng? Dereng. Lho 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 lho. Kok dereng? Gak bahaya ta? Mboten. tapi pun nenten calone, pun nenten rencanane nggih, Mbak Hani. Wis ngono lho. Nggih, alhamdulillah. Muga-muga gendang lancar. Amin. Gendang ketemu jodohnya sing terbaik. Gye. Ayo gendang. Berarti tonggone lek Damis. Nggih. Sampean gak pengen gawe channel YouTube koyo lek Damis? Sampun. Oh, sampun. Nggih. Berarti warga lingkungan mriki kathah sing pun damel channel YouTube nggih? Nggih, sak lingkungan kene kathah nggih. Subscriber piro sampean? Piro, Mbak? Kok piro, Mbak? Wong sampean sing nyekel kok. 20.000. Oh, alhamdulillah, tepuk tangan. Loh, wis lumayan, wis 20.000. Mulane lek Damis piro? 800 ribu. Nggih lek Damis. Nggih. 500. Oh, 500. Oh. Mas Arif mriki berarti kathah sing anu, YouTuber-YouTuber nggih kampung mriki. Wis oh, keren-keren. Wis pokoke muga-muga kreatif-kreatif ngoten nggih. Heeh, ayo Jal, saiki sampean arep tampil apa? Gending napa, Bu? Hah? Gending napa selawat? Sak kersane jenengan milih gending apa milih selawat? Ayo. Milih sing pundi? Sluku-sluku batok. Mboten wis bar dikek bocah cilik mau kok. Liyane ayo, wis selawat ae timbangane ngono selawat mawon. Ayo. Iki engko diupload nang gone channelmu. Halah malah rundingan. Ayo, ayo. Turi-turi putih. Heeh, gak apa-apa wis, gak apa-apa ayo. Ayo. Ayo ayo. Ngebleng, Pak. Ngebleng jarne iki sik lek ngono timbangane ngono sampean kok iso wani ngacung kok ngebleng. Jal saiki nyanyi apa? Ayo Jal. Sallu ala Nabi Muhammad. Bali. Ad-dinu lana wal-haqqu lana wal-adlu lana wal-kullu lana abahal islam lana dina wa jami'ul kauni lana wa ta'na. Enam rungokno enam ngene lho jenenge selawatan. Nek sampean nak terima ya Rasulullah salamun. Lah mang jane mbok kok nyanyi Jawa Pak malah kok. Lah nggih. Mbok iso selawatan kok malah. Lah iya wis bener-bener ya iki le nyoh sarung. Kowe nang lungguh tak paringi nggih. Niki terus kangge mase nggih. Heeh kanggo mase kae njaluk lek dami kae duwe. Lek Damis. Oh, seket mawon sak kersane sampean. Elek kok jero lo, lek Damis sing ngarani elek kok. Seket mawon. Wis. Sesuai amal perbuatan. Wis.
Nggih, amin, disyukuri, sementing barokah wong odong-odonge ya wis oleh dhuwit kok. Ayo terus, wis kuwi tok. Mboten disarengi hadroh, Bang. Gayamu kegiatanane wis bar disarengi kok. Kersane Mas Dimas nek ngrungokke ben penak ngoten lho, Bang. Nggih, Mas Dimas. Dak, sing sampean cekeli niku napa? Sing dicekeli niku lho napa? Oh, gayane disinggahno. Apa sing dicekeli kuwi? Ge apa kuwi? Ayo terus, terus no, mau. Sarangan kali hadroh bangi. Repeh, cul. Ayo taboi, taboi, taboi. Ben seneng, ayo. Tauhidullahi lana nurun. Ane di paringno sinten? Kan suami saya belum pulang, Mbak. Berarti saya disimpen. Pasti. Ya wes berarti ini ndak usah tambah. Manut jenengan, Mbak. Disukani nggih kula tapi mboten disukani nggih. Kula nyuwun. Tak kae. Ya wes tak paringi genane jenis e beda wes kata-kata dulu untuk sarung mangga, ayo. Ya Allah, masya Allah. Ayo. Sarung cap mangga, kalau enggak pakai sarung cap mangga enggak bahagia. Eh, ini tambahane. Matur suwun, Bang. Apa isin kono nang Salim kono mlelek Damis. Lek paringi lek. Paringi. Wis siap apa urung? Terakhir iki, wis jam 5 iki. Ayo, siap apa urung? Sampeyan arep apa? Gendeng. Gendeng. Sampeyan apa? Selawat. Jajal, ayo jal. Ma'asyalam. Tiru cah cilik mau kok. Ayo, ayo sampeyan. Ayo, gendeng. Langsung, langsung. Mboten usah perkenalan, nggih. Perkenalan mboten napa-napa, namine sinten? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, namine sinten? Perkenalkan, nami kula Ibu Iryati saking Jeruk Cabean. Oh, Jeruk Cabean, jeruk karo Lombok iki berarti. Saya ndang. Ndang langsung, Bu. Lho jarene ping gendeng. Lir ilir, lir ilir. Tandure wis umi. Nggih, pun cekap. Selamat, Pak. Lah karep kuwi kan ngono-ngono kuwi lho aku sing kangen iki. Wong genane aku no bloro ki ana sing penak nyanyi manuk podang, sing nyanyi apa no le. Penak ono aku kuwangen aku. Yo nyindan-nyindan nek ora ngerti. Pun. Selawate, Pak. Sampun cekap bon, niku mau nggih niki. Suwun, Pak nggih. Pun, lek 50 lek. Alhamdulillah. Enten sing saged nyindan mboten terakhir. Terakhir iki, ayo. Kok nek ora penak ora usah. Oh, beriki Danis Manohara terakhir. Hah? Banci. Pundi? Hah? Ayo kon rene. Ora mbok unggahno ket mang. Ayo jal sampean. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa shalli ala. Ayo rene. Dek jaman berjuang jerkelingan anak la
saiki ana ngendi? Jarene wis menang keturutan sing digadang, biyen ninggal janji, ning saiki apa lali, ning gunung tak jagongi sego jagung, yen mangga tak sili capek gunung, soker bisa nyawa gunung desa dadi raja, dene ora ilang kene padha lara. Iki lagu perjuangan iki. Eh daleme pundi jenengan? Kedung Tuban. Hah? Kedung Tuban. Kok tebe ndugi mriki? Badhe selawat. Saya ngenteni selawatan bareng karo kae, kae lek Damis. Nanti makhlukmu jare arep mbok unggahne. Hah? Nggih. Ayo sampean sing manggil. Sampean sing manggil, Gek Ndang. Monggo, monggo. Mikek enak wis sik Bendang komunikasi wong loro Gek Ndang, Gek Ndang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Wek nek cekeli mikek wi. Wek cekeli mikek Gek Ndang. Eh, lek nyekeli mik lo ngene. Iya, ngene. Gek Ndang komunikasi wong loro Gek Ndang. Inje pripun Rama? Namanya siapa? Jeneng lanang napa wedok? Lanange sapa? Zainul Ahmad Fanani. Kalau ceweknya siapa? Manohara. Udah lama ya gila. Apaan sah? Abah nuwun sewu abah. Nderek pengaosan. Top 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 masya Allah. Ijin ngapunten niki wau sejatosipun bingung. Bingungipun. Badhe ngadiri acaranipun Mak Damis pengaosan badhe macak napa kula bingung. Lah mengke nek kula sarungan wedok kok sarungan. Lah mengke kula ndamel jilbab lanang kok jilbaban. Pantese nggih dadi hansip ngene iki mawon. Gak asline sampean lebih nyaman dadi lanang apa lebih nyaman dadi wedok? Lah kula manut jenengan pokoke kula jenengan suwuk sak niki. Kula pokoke nyuwun jenengan suwuk abah. Pokoke nyenengan. Lek KTP-ne, KTP-ne. Lanang, lanang, Pak. Lah yo lek KTP-ne kuwi lanang, kuwi asline omah endi? Kula Medion. Oh, asline Medion. Lah kok ketak-kerakan tekan gone lek Damis kene. Lah menika nganu napa niku jeneng ibu kula. Eh, ketularan. Wah niki sadereke nggih sami kalih kula lho. Mantan. Niki nggih lanang. Mas, aku iki kok bengi iso pengajian apa ora, Mas, berpethuk makhluk ngene iki. Pokoke kula tumut jenengan mawon abah sak niki. Pak. Tim penggali kubur. Tim penggali kubur loh, siapkan nggih, siapkan nggih. Lho, Pak, nuwun sewu. Menawi penggali kubur niku pun siap. Lah menawi nyiarne, lah nek sumpama cowok teng masjid nek nyiar nek meninggal namine almarhum. Nggih. Nek cewek makhluk ora jelas. Lah nggih menawi nek cewek kan almarhumah. Lah nek kula mungkin nek nyiarne napa lak nggih bingung ta, Pak? Gak bingung. Gak. Gak bingung. Lah napa, Pak? Grandong.
Tapi jenenge sampean sapa sih nama virale? Manuhara, Mbah. Manuhara ngono to, tambahi Manuhara Grandong. Lho, wonten asline nggih wonten. Asline sinten? Manuhara Mutmainah. Lho ya, no Mutmainah e. Jajal sampean suarane cemengkling nek selawatan mesti penak. Nah, selawatan niku mengke takut nek klentu. Nyanyi. Nggih, men nyinden kulinane nyinden. Oh, nyinden nggih, coba lek nyinden kulinane nggih. Rias nggih dekor nggih. Oh. Nggih, rias dekor barang. Ya kapan-kapan tak undang nang pondok purun mboten? Alhamdulillah purun. Gratis. Nggih, abah. Pas wayah haflah mangke make up lare kurang lebih 200 apa 300. Napa mawon kula manut pun. Pokoke kula dadi bojone jenengan pun. Seneng di dadi bojone Abah Hamzah karo bojone bupati. Sing duwite kathah. Mas sut sweet. Oh alah, wong yo nggih sami lanange kok. Allah ya Karim. Ayo gendang, ayo. Lan panjenengan nyuwunipun napa? Sakersane pun sing paling nyaman. Oh, bawa mawon nggih. Oh nggih, bawa nggih ya. Yening Tawang mawon nggih. Yening Tawang kuwi. Nggih, saderenge viral sing suara lanang suara wedok niku kula pun riyin. Ya. Oh. Hey. Yening Tawang. Anwa lintang. Wong bagus. Wong bagus kalih nyawang Pak Bupati. Wong bagus. Salah sampun cah dirokone dompet to, Pak. Mboten iki lek mboten cocok, mboten Pak sepunten nek ala-ala transfer mawon. Lah nggih to, Mak. Iki bahasa Inggrisnya the rai gedek. Jenengane nggih ngoten lho. Mak manuk ditampae kok ben trending. Ben trending nek koyo ndek ben yo, Mak. Kita trending. Ayo, gendang, ini Mas, kene Mas. Dipun sakseni nggih menika mas kawinipun baripun ngapunten. Heeh nggih. Nanti surat nikahnya nanti bisa dibaca sego takliknya Mas dibaca di kamar nanti. Surat nikahnya teng KUD, Pak. Ayo terus. Ayo. Damis, kok rambut tono gek mang atau ditono gek mang lak penak ini penampakan model. Aku aslinya ya wis ngerti kok ini makhluk aneh ini kono mau junjung ibu eno kono ibu eno diangkat-angkat ngene lho. Iki kok eneng hansip tapi modelnya kok kaya wong sing main Smackdown aku ngono. Ayo terus. Niki jadi suara lanang nggih. Heeh, suara lanang. Suntakon wae. Enggak, aku nggolek kala menjinge sing ngono kene iki lho. Lho, setelane niku mboten teko kala menjing. Lenggah niki nek tegek begang, begang niki berarti suarane lanang. Nah, terus nek wedok? Ya ora ketara mingkup begare wong awake sabol duser ngono. Lho, teng suara niki. Ya wes, nak pipis piye? Ngadeg. Walah bah, boten yo lanang lho, bah. Padha lanange gelut apa piye? Acur, damis aku ngerti ngene ra menyang aku rene aku. Ngene nek nonggonku sampai ping pindho ngerti lek ana makhluk model kaya ngene iki. Astagfirullah, Bu Camat sabar nggih Bu Camat nggih. Ngapunten Bu Camat, ya Allah kembaran kula. Bainas sama wa sumber minyak. Lah napa niku? Ora ngerti ya bene malah seneng ngono. Sampun, Mbah. Terusno, titik engkas wis nang tak donganane. Ngoten dipun langgamne ngoten nggih. Heeh.
Ya ning tawang sakit, Mas. Astagfirullahaladzim. Ayo. Ya ning tawang. Analintang. Kangging ibadah, Pak. Nggih, masuken arep poso, arep traweh. Sarunge cap apa? Cap mangga gandul-gandul. Sampe nyenduwe gandul-gandule. Gadah. tapi nek nyinden kula taleni pucuke kula bening guri kok. Walah. Ngeten-ngeten golek sandang badhok, Mbah. Ya ma'asyarul jinni wal insi. Pon iki ayo kata-kata untuk sarung mangga ya. Nggih, mugi-mugi sarung mangga tambah jaya di udara. Nggih. Kru kula sekawan, Mbah. Heh? Kru kula sekawan. Grupe sekawan? Nggih, kru kula. Oh, krune sekawan. Nggih, sopir setunggal YouTube kalih. Kados buke wau lho ngusulne bojone barang. Pon iki, Pon. Ya sembah nuwun, Pak. Wis tak paringi dhuwit, tak paringi dhuwit. Mboten usah, Pak. Ya Allah. Mboten usah, Pak. Sekawan nggih. Pak mboten usah lho. Sembah nuwun, Abah. Nggih, sembah nuwun. Kowe muga-muga iso budhal lumrah. Amin pangestunipun, Abah. Tang puluh iki. 140. Mayan alhamdulillah, sembah nuwun, Abah. Ya Allah, Bang. Lah. Ala to Bang ngeten. Sampun, Bang. Salat ya. Nggih nggih, Mbah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, Gas. Medion pundi sampean? Kula medion Saradan, Abah. Kula sering kalih napa niku jenenge Abah Kirun, Mas Perjil CS dan sebagainya. Alhamdulillah. Nggih, Pun. Pokoke halal, pokoke. Amin, sembah nuwun, Abah. Top seni. Enggak apa-apa dikembangkan bakat seninya. Nggih, penting halal, Abah. Kagem karyawan sedayanipun, bojonganipun. Nggih, bener, nggih. Timbangane kuwi ana pinggir dalan kae. Om, barang baru, Om. Mboten. Kena gigi, uang kembali, Om. Timbangane ngono kuwi kowe. Alhamdulillah mboten nate, Abah. Lah aja sampe ngono kowe. Kae pelangganmu nomburi kalih. Mboten. Lah kuwi lho. Mboten, Abah, kula nganu sak niki mboten nate ngoten niku. Lah nggih, alhamdulillah kula online. Wong aku koyok tau eling dicegat wong iki kok ngaji komedian kae. Om. Barang baru, Om. Modele ya koyo ngene iki. Bareng aku medono. Abah, kula pandongane panjenengan mugi. Insyaallah, insyaallah wis muga-muga oleh hidayah iki Gusti Allah. Amin. Oleh maunae Allah. Masyaallah, Lek Tamis tambah sukses, tambah lancar, Pak Bupati matur suwun. Lek Tamis niki kula ngapunten nggih, mboten saged pinarak, kula langsung dherekke Pak Bupati. Nggih. Mangke mawon enten acara liyane, mangke lek jenengan nyunataken niki. Sampun sunat. Sampun. Sampun. Deloki. Gudi yo. Taman tahu roh gudi ngono lho. Nate lho. Masyaallah ya Allah ya Karim. Pon benjang meleh insyaallah lek Damis lek silaturahim ten pondok napa enten acara napa insyaallah kula seneng. Dadi lek enten sederek saged kreatif mengangkat perekonomian termasuk iki manuk doro.
kreasinya, kreativitasnya, jadi enggak membebani orang lain. Nggih, pun semoga-moga kabeh maslahah manfaat barokah khususnya Mas Dimas Zainal sekalian Mbak Endah Ratih, sukses, sukses barokah. Nggih, moga-moga gendang diparingi momongan, gendang diparingi keturunan solih-solihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin barakallahu lak wa baraka 'alaik wa jama'a bainakuma fi khairin barikillahumma li hadzal arus wa zawjati fi amarihima warzuqhuma ya Allah wa jama' bainahuma ala khair Allahumma ja'al bainahuma mawaddatan wa rahmatan wa sakinatan wa barakah wa waffiqhuma li ta'atika wa ta'ati rasulik warzuqhuma dhurriyyatan thayyibah Allahumma aslih dhata bainihima ma'al a'mal wa alif baina qulubihima ma'al iman wa akthir auladahuma ma'as salihin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Matur suwun Mas Dimas, Mbak Endah, menawi ngersakaken foto jenengan minggah panggung mawon. Foto kalian Pak Bupati. Kula nyuwun pangapunten sedaya jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh.